Pokoknya kalau pesan teng jenengan ya, nak maca Quran, syukur-syukur maknani ku anut Quran. Nggih. Maksudnya nak anut Quran ngeten nggih, sampean maca nazala dirujukane Allah nggih angsal, nazala nggih angsal. Ke Quran itu ada 3 istilah yang resmi ada di Quran ya. Inna anzalnahu fi lailatul qadar, berarti anzala. Ada istilah tanzil, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Berarti yang pakai sulasi mujarrad juga dipakai Allah, wa bil haqqi nazal. Ya, wa qur'a seperti itu wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Sebagian disebutno wa nazalnahu tanzila. Jadi pernah 3 pakai istilah. Sulasi mujarrad nazala dipakai, anzala dipakai, tanzil. Makanya terus kalau kita ada istilah malam nuzulul Quran. Apa yang benar itu malam tanzilul Quran. Apa yang benar itu malam inzalul Quran. Itu wong kurang penggawean. Mergo inzal iku ning basane cah-cah iku maknane wis ngono. Jadi akhirnya kiai-kiai milih nuzulul Quran. Mergo kiai asline yo sah. Lho sah to wa bil haqqi anzalna. Nah anzalna masdare apa? Masdare apa? Inzal. Ya mosok masdar ngono mikir cok. Tapi nak diomongno inzal kan caru. Nah yang mulane kiai Jawa pinter. Malam nuzulul Quran. Sakjane ya sah malam tanzilul Quran. Tapi uteke wong Jawa iku wis kadung salah. Jadi bahasa Arab itu ya kudu di Nusantarakno. Mergo ya repot, jadi niku repot. Tunggale kok ngene. Kulo niku kadang ya mangkel mek kitab fikih. Tapi mangkel apik. Sing darani mufti ku sapa? Menusa kan. Jajal ke sekarang kali pidato ngene. Allah telah berfatwa. Kira-kira darani goblok ta ora? Goblok. Padahal ku bener. Ya yastaftuna kaya qulillahu yuftikum fil kalalah. Ayo jajal mana nih? Allahu ta'ala yufti ku paring fatwa. Jajal kayak misalnya dari kiai pidato, Allah telah menfatwakan. Kira-kira dianggap goblok atau alim? Oh goblok mesti. Fatwa itu kanggo MUI, kanggo ulama. Nah Allah itu gak fatwa. Padahal ana ayat, qulillahu yuftikum fil kalalah. Coba afta yufti ifta. Lan aku akhirnya malah goblok daripada resiko. Kalau dereng nate muni Allah memberi fatwa begini, urung tahu. Padahal aku ngerti asline ngono kok oleh. Daripada darani goblok. Nah goblok tenan ra apa-apa Kang. Kan wis asli. Ya eling-eling ya. Jadi sebetulnya ngene kalau zaman ngaji teng sarang niku Mbah Mun guru-guru ya Mbah Mun sedanten putra-putrane nak maca iku wa nazala qauluhu ta'ala. Kadang diwaca wa nuzila qauluhu ta'ala. Kok tiga-tiganya dipakai. Nama wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. Terus mufassir sing dadi geger. Mergo mufassir iku dhewe pikiran na anzala iku jumlatan wahidah minallahil mahfuz ila sama'id dunya. Nak tanzil iku cicilan sangka sama'id dunya diturunno sesuai hasabil waqa'a, sesuai kejadian. Nah sing sesuai kejadian iki jenenge darani sababin nusul. Paham ya? Mulane angger sababin nusul iku mestine tanzil. Napa? Tanzil. Dadi sakjane iku ya bener iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malah malam inzalul Quran mergo kok Allah mahfud ila sama'id ya tapi daripada salah paham ya apa ya nuzulul Quran malah kiai Jawa wis alim-alim tenan jadi milih sana kesodok sini milih tengah-tengah malam sajane lughat resminya ya 3 tadi napa anzala nazzala nazala. Yo nak tanzil yo karuan kathah. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara ya. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah wa innahu latanzilu. Sak sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah mulane dawuh Mbah Mun kula ijek eling. Dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora ro. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu ilal mutahharun Quran sing ning loh mahfud. Quran yang di loh mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirane mereka. Mereka sing ahli ijtihad maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya iku cara pikirane mereka, paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh Mbah Mun nak ulama-ulama tahqiq kaya Said Abi Bakar Sato, Said Zaini Dahlan, cara berpikir orang ngono.
la yamassuhu illal mutahharun iku pancen Quran sing Lauh Mahfuz itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita iku rak tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing Lauh Mahfuz itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rungokno ya. Jadi sing Lauh Mahfuz itu istilah resmine fi kitabim maknun iku bener la yamassuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang iku hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum birabbil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Lauh Mahfuz saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Lauh Mahfuz, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita duwe adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mir rabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita terusannya apa? Afa bihadzal hadisi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah terusannya ayat apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfuz? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfuz tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi ben kira engko nang kowe didalili wong langsung mantuk-mantuk. Oh itu Quran yang di Lauh Mahfuz. Ya Quran sing di Lauh Mahfuz itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Sing ora alim ora usah mbok gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim ya disenengi ya dihormati di nut. Nah sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah di nut. Bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah mbok gedhingi, gedhe wong mukmin ku dosa. Tapi dukung wong bodho fatwa ya repot. Ya eling-eling ya. Dadi Quran sing di Lauh Mahfuz istilahnya apa? Fi kitabim maknun. Ing dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la yamassuhu illal mutahharun. Niku sing Lauh Mahfuz. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfuz ada aturan la yamassuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la yamassuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Nah, jadi itu setengah-tengah. Yo itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri. So itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum umum ngerti ya. Jadi istilah apa? Tanzil, anzala, serasa di Mas Darno. Ya anzala, nazala, nazzala. Berarti kita mau coba. Apa? Gua mana zalal Qur'anu penuzilal Qur'anu. Gua mana zala ya. Gua utawi sabab ma perkara nazala kan tumurun apa Al-Qur'an Qur'an diajli karena are sebab. Kasuali sailin kaya dine takok wong sing takok aku disi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar teko. Sumalam mongko ngono ngerti sira ana nuzulal Qur'ani sak temene turune Qur'an wa ala kismene ing atase rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitane. Wa kismun te sing sak bagian nazala tumurun apa kisam akiba akiaten ing dalam sause kejadian tertentu au soalin utawa ana pertanyaan tertentu. Waktu tata balan teman-teman neliti sapa ulama-ulama al-qisma ing bagian asania ingkang kaping pindho. Wa sunnafulan padha ngarang sapa ulama fi fil qismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang padha jelasno sapa ulama fi ing dalam kutub. Jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa ben sebab anane sebab. Wa bayanu lan padha jelasno sapa ulama dalika sabab ing mungkon-mungkon sebab. Wastatu lan padha istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan kelan istihad balikon kang nemen. Wa asyharu muallafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu itu kitab sing dikarang fi hadal maudhu dalam ikhlas tema iku lubabun nukul fi asbabin nuzul. Manane lubabun nukul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil hafidz Asyuti kedua Imam Jalaluddin apa Asyuti. Cek berapa menit? Kiai yang diatur dul sodok lah. Bro. 16 menit, suwi itu. Emoh menit 15 menit, 16 menit. Nganggur. Pasti. Itu balik kok santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Bareng rokok kurang 1 menit. Oh, ijo oleh. Bareng wis diumumno. Suwit imsak. Oh, iku ana wektu ikhtiyat.
antarane imsak sampai subuh. Aku zaman ngaji falak itu ikhtiyati pirang menit? 5 menit. Berarti jek ono. Aduh mata nang. Ngono iku repot ngadepi santri. Diwamuk iku bocah pinter mergo di logika ikhtiyat. Dibarno ndlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat iku leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuwit-tuwit jam 4 tuh hakikate imsak jam berapa? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Ya terserah lah ikhtiyat yo. Ora kok 10 menit itu subuh dul-dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isap kan 4:04. Nak mbok gawe ihtiyate 4 menit. Lah mestine nek imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno neh ditambahi. Ben mesti mlebu. Akhire benas sufi wal imsak ono ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhirnya rokok dibuat baru Allahu Akbar. Maksudnya kok sadan itu lagi itu. Nah duit-duit tidak rokok. Lho lah ngombe kudu mbok terusno banyak. Cara kula fatwa kula lah nek misale wis tengah ngombe ya terusno ra apa-apa. Mesti ra apa-apa iku standar Indonesia mesti ana wektu napa? Ikhtiar. Tapi masalahe iso wae sing nuwit-nuwitno iku wis terlambat. Dong nggih. Baru didelok, lho wis subuh. Tuwit. Tuwit imsak padahal wektune wektu subuh. Lah nek cara kula nek ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nek ngombe iku ngombe faktor keselek terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Wis setuju ya kena ora kurang ajar. Kadane wong tua ora nurut. Nak kowe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Permangan gedang goreng gedang gorengnya wates. Sing goreng mbek ngamuk misalnya. Pak keselak kayak ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap ae jek ana wektu napa? Ikhtiyat campur darurat ya. Siki kombinasi apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kowe ikhtiari maknane iku ya normal kabeh, keadaan normal kabeh. Kowe wis bar ngombe 2 gelas cuma saking biasa wong rakus wae jadi tetep ngombe. Lha iku nek ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telat. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rodok goblok, rodok pinter, ya rodok ikhtiyat iku kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bar ngombe sak gelas. Kok ijo ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to apa. Ngono kadang ya wis kiai tapi jenenge menungso. Ah jajal kowe wis kiai lah, wis kang ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit terus ana gedang goreng sitok misale. Pilihan mbok pangan mbok bar. Pangan mesti. Dari kiai-kiai latihan ini kan. Padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tuwa telele akhirnya kesel lagi. Waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Muanti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuat bar takbir blu ijek metu. Mereka ambek mlayu. Terus takbir, bar takbir blu e. Allah Karim. Ana sing lakone ngono. Ya akeh. Mulane muga-muga disepuro pangeran. Delok donya aku seruwet. Ya sisane mung donga. Biyen waco ngono. Ya dadi ikhtiyat iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiyat iku ora kok ambek apa? Ambek imsak ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit, nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit, ora kok 8 menit wae imsak kabeh iku ora. Tapi wong-wong ku milih 8 menit itu dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku radong enak. Srepot. Ana mbok simpolo dhewe. Sebar iku sing kliru ya kowe ora aku. Mun kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Utai iki bab nerangno faedah sababin nuzul. Wa fi hadal amal dan iku tetep ing dalam amal fawaid itu beberapa faedah jalilatun kang agung.
Minha setengah saking fawaid ma'rifatu wajhil hikmati te ngerteni wajah hikmah al-baisati kang dorong ala tasiril hukmi ing atase disyariatane hukum. Jadi wajah hikmah sangka ngerti asbabun nuzul kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah misalnya asbabun nuzul Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja mau ke dunya njaluk dunya. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas dunya, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah mengkritik dunya terus muni, "Ya wis kedungu akhirat tok ora usah bakas dunya." Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik loh ya. Lah iya kan Drungian famna nasi ma yaqulu rabbana atina fid dunya terus wa malahu fil akhirati min wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya tok iku piye? Cek gobloke cara pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya iku cek gobloke. Lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan yo donya yo akhirat. Lho saking apikane pangeran. Mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok, ning donya kere ra apa-apa. Cara kere jera apa-apa, kere yo lara tenan ngawur. Ya tapi pengenan nabi aneh ngono, ketika ono wong njaluk donya tok malah dikandani, lha lha opo ke njaluk donya tok? Wong ning tempat muni wae Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasanah. Terus waqina adzaban. Lu kan enak kan? Akhirnya wis mustajab yo menisan nak donga yo njaluk donya. Yo njaluk akhirat. Yo langsung mlebu neraka nek iso ki langsung waqina adzaban. Jadi, nah akhirnya kita akan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi itu jaluk dunya. Terus sampai Allah delingno, laopo. Maksudnya laopo cek rugine kowe wong ning tempat mustajab kok jaluk hal sing sangat terbatas dunya itu maknanya sangat mbok donga menisan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Mane bener bahasa Mas Ari nak darane donga sapu jagat. Mane ki NU ora usah ngapalo donga akeh-akeh sing ngamini kesel. Isi kuwais Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Nah, sempurna. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis iku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Mesti dungane sithik mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi tambah ribet kan. Kula jarang donga suwi. Andalan is wa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dong ya, jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu orang kok ngritik jaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis ning tempat mustajab kok jaluke hal yang terbatas kon jaluk menisan iku fid dunya hasanah wa fil akhirati yo hasanah. Terus nek iso ya waqina napa? Ada benar. Tapi ketoke ra yakin kena waqina ada benar. Ketoke ku kowe lah ndek yakin Mas, kudu koyoke kudu ceblok sik. Lho aja ngono pangeran mau rahmat iso wae selamat enak wis tetep diwaca waqina. Ngeti jiwai wakilan kula aturi ngreksa panjenengan nak ing kita ada benar ing siksa neraka. Kula nak ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set. Sampai ning swarga ono pertanyaan. Mau ke liwat di? Mbok liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, ndoh gak roh. Mergo terbang. Lah nek kenalan mbek kowe kan repot. Kok ning swarga? Ning ndi wingi ora ono. Ora ning neraka. Jadi anak wali ketemu wong biasa, yang biasa itu neraka suwi. Takoki lagi liwat di. Ya ora roh kok ngerti-ngerti mergo kalbar kil khotib sret terus tok swarga. Sing sitok neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman cah yakin. Ya nek gak iso balik. Repot bos. Ora iso munggah. Pokoke kudu ndonga apa waqina. Iku jiwai tenan. Biasanya orang santri-santri atina fid dunya hasanah tenanan. Kok bayangno di dhuwit, di mobil, di bojo ayu. Bareng waqina ada bener wis gak dijiwai. Padahal ku sing penting. Ngawur nen neraka loro lho. Lho kita eling nang mumpung urung. Loro neraka. Loro ngawur. Ora enak. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno. Iku tok ngisor ngenteni. Coba bayangno tok coba jajal terus iku iso bayangno ke menek. Nek ceblok kan ruwet-ruwet rasa mlebu. Pokoke donga waqina ada bener. Bulan baleni pas mangan ya. Barik lana fi ma razaqtana. Waqina.
Kau pakanan paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Haramnya. Dan itu yang menjadi kekuatan kita. Makanya kita alhamdulillah kaya opo apike Kanjeng Nabi. Wong barang potensi salah, sak obate, sak solusine diwarai. Iku apa barik lana fi ma razaqtana. Wakinan. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah. Mungkin sebagian dari riba, dari syubhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu kadang sing ngekeki kowe riba. Sing ngekeki kira riba dhuwur-dhuwuran riba kan kita tidak pernah tahu wis kadung campur. Kayak ngajimu ini lho. Golek ilmu penghindari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi waduh. Saiki kiai koyo kula korban kula sering ditamu rong bis telung bis. Digedhingi wong niat sowan kiai. Ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu. Cara kowe dadi kiai terus. Ya wis ben ngono. Wa min halan ku setengah saking fawaid. Wa minha wa min fawaida sing jalilah annahu anna sababan nuzul iku tariqun dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ila ma'ani ma'anil Qur'an. Minha wa minal fawaid annahu anna sabab iku tariqun iku dalan kawiyan kang kuat fi fahmi ma'anil Qur'an ing dalam memahami pira-pira maknane Qur'an. Mergo li anal ilma Qur'an sate ngerteni bisababi kelawan sebab iku yurisu iku iso jalari apa al ilmu bisabab jalari al ilma ing ngerti bil musabbabi lan barang sing disebabke. Terus kados tahun-tahun kemarin kula nak recep berikutnya nu libur nggih. Kula libur ngaji teng mriki tapi tetep ngaji teng omah sembrono. Wong anggap terus kiai kok libur gitu tetep. Sing jelas biasanya recep niku kholi bapak terus kula mutolaah kangge persiapan Ramadan. Terus biasanya Ramadan niku kula pun mboten niku mun ngaos teng pondok mun. Soale kula suwun ampun gampang nyimpulno dawuh Allah, dawuh Rasul termasuk dawuh ulama. Karena ilmu itu jelimet napa? Jadi yang menurut ulama itu sifatu madkhin, kadang cara wong awam darani sifatu napa? Zammin. Kayak tadi era dulu wong muni seneng wong wedok, zaman wong soleh-soleh itu dengan makna positif. Maka ya mereka tidak zina, tidak pacaran, tapi nganggep wong wedok aset pemberdayaan umat. Nah Imam Syafi'i ngendikan apa? Al ummu madrasatul ula. Madrasah pertama itu ibu. Padha wong dhisik muni kedonya niku apik, mergo maknane napa? Dinggo alat berjuang. Saiki dunya wis rubah, dadi kadang lah wong alim wong sing bahasane ikhtilat, campur-campur mergo kadang terdikte bahasane ulama dhisik kang sering sinau. Paham? Kadang kegawa zaman. Ngomong ala cah milenial jadi gitu. Lah yo maksudnya ben sampean ngerti. Dadi ilmu itu enggak segampang yang sampean apa? Bayangkan. Jadi mau koyo mulane Nabi nanti ngendikan wa hubbiba ilayya min dunyakum at-tibbu wanisa. Itu kan komunitas wong soleh seperti itu ya soleh betul karena memang dengan makna apa positif. Terus waku rotu ini fi sholat seneng kuwi nak sholat. Saiki gak. Waduh wae mangan kok sadan. Turu lagi tanah-tanah kayak kurung wadan wae. Waduh lagi turu kok wis. Bandingno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi anggur kurung adzan arifna ya Bilal ayo cepet nang adzan Bilal aku wis kepengin istirahat. Jadi sholat itu dianggap istirahat. Jadi Kanjeng Nabi nak banyak masalah mlebu metu. Mesti ra mikir utang, mikir umate ra mikir. Lha iku angger bales notok tok as-salat ya Rasulullah. Nabi sok menang itu. Arihna ya Bilal, arih ngekek istirahat sira nak kita ya Bilal. Jadi salat itu dianggap istirahat. Sok menang nak salat. Kon ngono ta? Ya ora iso ngono. Ya pantese ra ngono ora nabi. Salah satu jerok-jerok. Al-Fatihah.